Soromonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Vino Soromonyo ya. Oke guys, dulu paketnya aku sing mukokno guys. Pagi kali ini, pagi jari. Oke teman-teman, siang kali ini guys kibar mulih. Mbah leren, Mbah. Anak amin awan ya ora tunggu. Mboten niki mungkin les sih, Mbah. Nggih. Kadang nggih mungkin mboten les terus ngaji setengah 3. Gak tau dolan turu terus. Wis guys, ki apengan guys ngukur tangga ku ape ngukur-ngukur guys. Pagi-pagi dapat rezeki alhamdulillah. Ya ndang tak centel guys, engko timbang duweke anu ilang entek ora karuan pareke ndang tak centel. Ya ora miber. Enek gundul ndas ireng. Wes aku ayo gundule. Lah ya kuwe tenan gak gundul. Delok guys panu iso tekan ki lho rai. Pandet men. Iya panu kene engko tuku. Wes guys, kita lihat dulu ya lagi ukur. Oke. Assalamualaikum guys. Wah, enak apa ya adek mengukur-ukur. Oro lah. Lho Mari to. Sing ngendi? Ki. Iya, wis lemah lho kuwi. Iya. Ki. Tolong sana. Kiro ya. Ora padha apa aja iki. Dijamin masih. Loro ya, ban loro telu lah. Telu. Apa? Ya. Apa sih? Limo. 6. 6 berarti piro? Itu sih. Piye? Nah, itu kita kalau Iya. Terus kowe bro, Ci, loro, tidak guys tangga aku guys. 6. 4 jadi. Tiga ya. Iya. 6 pengen 6. Aja dhisik papa. Ya itu sih. Kayak nggon kamar. Apa? Kan karpet. Kayak nggon kamar. Kowe nggih 6 kae piro iki sak kardus? Anu, 150. Kowe grandok yo. Iya. Tapi kuwi kae dek porting jane asine 2. Kowe grandong kok yo. Heeh, grandong. Ndang masing kulo kok kamare alhamdulillah. Tuh alhamdulillah senopane putih kok piye no. Apa? Omamu lah, dadi niki gak bethu nek nggonku ngono kuwi. Anu, aku tukokno kok bumbung kulo ben gak jembrus kok brengose Pak Em. Apa mbok padakno kok nggen kowe? Mas iya, maksudnya Mbok kaleni. Iya, terus dikeki mester. Sing paping kuwi kok tak kek kene iki lho. Sebelah sing kono kok di mester biasa. Wes ae. Bapak ayo kapong. Ben anu wong Pak Ese. Enggak suka. Iki dinane apa? Apik. Dina anu kemes. Kemes apa? Sesuk Semardi. Kemes pae. Gak apa-apa. Gak. Kuwi kapong urung sembah lagi satu pae minggu pon kuwi tambah saren dhisik. Ya wis, nang budal guys. Budal endi? Ah, kuwi mbok jak aku. Gak usah mang. Jak aku jak masak. Mak masak apa kan mateng-mateng masak. Gak usah mlok walik. Untuk rezeki iki, apa pisan ketok. Iya, ketoke pe iki rezeki mae Ketoke. ketoke. Aku gak manggil. Ketok. Aku kan ngomong ketoke, Mak. Sok panen deh ya tak kei. Ya. Ya. Sok panen wis Pak iki lagi. Lho kes tak bayari paketem ku ya rezekinyo. Akate mungkin jek lho aku jek tampakan aku lho. Jek tampakan aku. Lho ku nggih ripaki tek 35 ae. Heeh. Kok genku, guys. Ya wis, guys. Jaluk 10.000. Duwe denane susu gak diweno. Susu apa? Iki kan Kowe kan bengi-bengi tak kei 10.000. Jerenem kan mbok kei kuwe. Rungokno sik. Kan tak kei 10.000 to, guys. Yo. Apa buku paket to? Buku paket to? Kan kamu bilang
Bu kayak enek ngombe ya tuku es aku ngono Iya. Kalau 5.000 cek 5.000. Kalau mau. Lah kan buku tuku es Iya. kan cek 5.000. Ambek. Lah paket mah tak bayar aku iki, guys. Yo. Iya ora. Ngene lho. Iki kalungi 4.000 to. Yes pokoknya anggap aja 5.000 lah ngono. Gak iso. Ya wis kene es sewu. Gak iso. Iki jam 1, guys. Ya. Iki tak go tuku buku. Dungokno. Kok tuku buku wae ora tau buku sinau tuku buku wae. Wes to, nganu tuku buku. Sumpet. Nganu tebak jin. Ndak kowe entuk jin film. Ya ampun. Iki buke apa ning cepu? Kan Vino kos setengah 2 les teman-teman. Jadi kamu gak usah ikut. Kita sangoni 10.000 les penak lah ya. Mangan ampun no. Lah kan karo ini. Nduk, kan iki kan duwe denane. Lah duwe wis nang aku gorene lah. Kok tak wis nang 10.000. Nyoh. Yo. Nyoh. Duwe ndenane. Iya nyoh. Terus duit kumang sing tak kei kowe? Yo gak enak. Kowe pinter wong tuwek iki. Enggak boleh ya. Jadi dia itu tak ajari. Kan logika. Dek kita ajari ngono. Jadi uang itu ojo diambur-amburan, guys. Eling nek pas gak duwe, yo gak. Wes yo iki bar kok udah mandi setengah 2 ngono. Gak sangu. Bar mandi setengah 2 les yo. Ayo Salim. Tapi duit tak nggo tuku yo. Aku Bar wih. Ngono. Enggak yo. Usulakan. Ada anaknya ya. Guys, masamnya wes ayo kita berangkat saya. Lemos, macam lemes. Aku gak suka. Ayo kok, servis motor barang. Motornya rambut servis. Masih, sampai dek pindah kene loh mas. Silakan pindah ini. Dek kene merah guys masih. Amit guys. Saya saat ini ada ini 112.500 motif. Karek kowe ya. Ini motif 112.500 promo. Guys ya alhamdulillah untuk promo. Dhisik Mbah Dames tukune yo ning kene. Iya. Heeh. Umumnya iki nabi ya. Kolosan. Ya sing beda ya. Sing beda itu sing padha yo Mas yo. Nek iso. Nah, pengen lagi motif kayak ini. Nah, kayak didono Mas e. Amit ya. Iki lho kayak gini Mbah Dames kae. Kami itu. 115. Ya sing kae mang untuk Padang. 120. Tokone apa Mas ki? Hokpan keramik. Hokpan teman-teman. Ndang larisi iki lagi promo, guys. Jenengan ki barang. Napa sing gadah? Mboten kok sing rencang temen iki nyapu-nyapu. Oh ngoten. Lah enten lawongan mboten kula nggih tak nyapu-nyapu. Mboten Bu. Bercanda, Bu. Sing ndi ya? Sing mangga lho, Padang-Padang. Ya. Kolosan. Dan delok ya, sik teman-teman. Lha ya apik ya. Oh elek, iki. Wes karek kowe ya. Iki. Iki. Iya. 150. Targetnya. Targetku 200, Mas. Stok 200. Maksudnya sak kertas tak hitung 200 regane. Timbang kurang mending. Karek kowe ya. Karek kowe, Bos. Tapi stoknya akeh Mas nek sopo kurang. Nah, kolosan ready ya. Ya mending kolosan. Karek kowe ya sembarang. Bis kok piro? Kok ngaget kowe langsung. Wah, iya kuwi iki. Memang gak mbok anu langsung jret-jret Mas kan iso. Iya, Mas ya. Berapa? Lumayan harus tak ukur nih, Mas. Ngukure ngene lho Mas, mang kerdusan dekne. Pakai 60. Ya, iya ya. Pakai 60. Berapa? Isine piro, Mas? Oh iya bener. Berarti ya 18 kerdus. 18-an. 18 kerdus. Luwai, gule. Enten nulis ya. Nek les ada, Mas. List di bawah kayak gini. Iya. Bawah. Kalau polos ada. Ya long tuku les ae lah. Piro Mas siji? Oh ngono nganggo meter ya, Mas. Tapi kayak risor, Mas ya, Bisa, risor. tapi biarin mungkin misalnya di sini stoknya kan nggak ada. Oh,
Ya wis kok gampang. Sing penting tuku iki ne sik. Kuwi pasang kuwi. Iki lho, guys. Pengirimannya sakit dari Senin. Kok suwe meneh, Mas? Kok lama? Kenapa ya? Fokus pengiriman. Misalnya deh, kemarin hari Rabu, nggak ada pengiriman. Libur. Wis jemah. Iki sik. Dinding lah. Eh, Berapa bisa? Lantai. 195 per minggu. saiki Kemis ya, Mas. Jemas tuh Minggu. Berarti sesuk gak iso ngono. Senin. Piye ya? Arek kowe ya. Kowe iso santai lah, iso dolenan. Yo lah, penting iki barangnya ngumpul. Ndang kowe pilih sing ndi? Ibu ngau. Kowe wis. Mah aku gak milih, aku sing bayar. Oke guys, ukurannya 60 60, 80 80, 100 100, 120, 60 127. Sembarang karek kowe. Bos, milih sing ndi, Bos? Didelak-delak. Kowe pasangane penak sing ndi? Iya, kok untuk bibit ya. Ya sing liyane lah, larang sithik gak apa-apa ya, anggeran. Jane Mas. Enake iki bicara. Cara polos larang sithik kayak enek Mas koyo kae. Oke, 160-an. Sebenarnya enggak karena kayak gitu. Piye, Bos? Ya, Delok polos tapi motif, pasangnya terang, harganya di 165. Wakil bupati, guys. Ayo, sing ndi? Ayo Kiki. Sing mau wae. Ya wis Mas, sing mau wae, Mas. Nggih, monggo. Heeh. 18 ya, 18 kardus. Dilebih padahal. Kuwi wis lebih, Mas. 20. Kuwi wis luwih lho, Bos. Engko kowe kok tuku lese dhewe, Gede. 18-an, Mas. Tapi dik nane nganu, Mas. Seneng kene Mbah Dames. Pak Arif dhewe. Oh, ijo biane, Mas. Siap. Tapi 18 niku fix ya. Iya. Soalnya mungkin yang lebih nggak bisa dikurangi. Iya. Ya, cekli to. Anu nomere Mas tak. Enten 12 tahun ya. Nggih. Enten tambahan ngomongnya betul? Ya. Nomor mawon. Polisi tak itu. Kowe iso tekok-tekok ya. Ayo. Kan iso bareng masuk Senin. Target mungkin nak tambah target aja. Lagi. Calon bupati. Amin lho, Mas. Amin. Oh. Ayo, bayar. Iya berat. Oh, dicek dulu. Sama Mbak E. Berarti ngenteni, Mas. Iya. Turaki ora. Biasanya nonton niku tapi sing polos ya, Mbak. Aja anak ngene. Apik ngene iki. Arek kowe milih ndi? Iki waktu malam. Gue coba nemu pasang ora gaya jero kok coba. Kok dilanjut nek oke. Nanti itu masih. Berarti 120 meter. Lah iya. Lah yo bener. 12 lebar 12 lebar panjangnya 10. Ya. Lah iya ini. Yo. Maksudnya si jine tok itu lebarnya 12 di panjangnya itu. Ini lagi kita membalik. Nanti 200. Piro Mbak mau sing ireng Mbak? Dalam sing ireng mau piro? Sekitar 250. 250 Sing mau mboten nggih Mas sing niki mawon nggih. Sing saya mawon nggih. Iya. Nek kanggo kombinasi sing
Udah mau kaca suci Mbak. Kalau sing apik misana. Sampai rumah. Apa ya? Langsung. Ini langsung tak saya. Lemes. Gak suka aku kayak lemes-lemes. Aku tapi itu ya. Tapi aja masak melas aku gak suka ya. Aku nak masak melas. Guys. Oh, ya. Aku gak suka ya. Mesti rumahan kok, Bro. Kok sono kuwi lho. Tak tukokno es boba, lu kurang apa aku. Kuwi iki di Jojo. Iki ana keletane lho. Oh, alah. Oh iya, lha kuwi tata. Wah, iya. Sarane Gak sama corong ngono iso. iso lah. Iso. Godhong no. Godhong. Minta mek godhong sik, guys. Ben mek godhong sik ya. Yo gak ya momot. Ya Allah. Ngono ya nek carane. Dah rontok ngono. Jajan sing awet yo kuwi ya, Oli. Kok ganti sesuk montor sijine. Iya bener ngono. Tapi kuwi rondok bolong. Rondok bolong sithik. Corong piye gak cepuk corong? Nek ora dong. Corong emake. Sopo? Panjang ketoke. Yo lah. Yo pitik terus. Bocah iki jeruk diseneni. Sik, guys. Ndi wong iki? Pateni motor anyar pamer lho guys, Delok. Motornya anyar pamer. Jarene grenku pe dijol iki. Oh, ndak bisa. Motorku elek lah ning irit no, Bos. Duh, ngeyel. Ngeyel. Kowe gak mergawe kenapa? Ayo mulih ora mergawe iki. Lah sing gak mergawe sapa? Bari. Oh. Tren iso kok. Oh, lah. Kene corong kok biasa. Kok duwe? Silek sarong emah? Kowe duwe? Lewer. Ya wis ya. Ya rebut ta, Mas? Gak. Gak ben. Ben. Karepe montor elek kok. Lagi anyar. Iki lagi ndekne bertahan kok ki wedi kentekan. Ngawur. Yo ora entakis cengos sakmono ki sak 3 wulan 2 wulan lagi genti. Lha iki yo iya kok yo ya yo. Lagi sak wulan bareng. Kok malah cah. Alhamdulillah kes wis tekan omah. Ya Allah bocah kuwi kok pitik terus. Enggak tak belah pitik menggo mangkel aku teman-teman. Bocah sapa yo ngono ku lho. Lho, sayang pancing. Wis pemirsa wis tekan omah. Expo emu Jadi pengiriman hari Senin. Dek mau sareng kalih wakil bupati. Aku pas belanja wakil bupati ibu sapa guys? Wih, aku juga apal iki guys. Sing duduhi masih mang sing marani aku. Kan dhisik wong kerjane ning BRI Merah Jobo ngono, bagian Jobo Briling ngono kuwi. Sik pindah kono. Ya pemirsa memang dari Keserawali. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ojo lali di subscribe di bawah iklan skip terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat sayang. Ya. Ya. Hae. lemes. Lah gak suka aku.